keadaan niku loh, kok saya suwe saya ngeresep ke ati. Masuk. Ati ini siapa? Atiku tak ya. Saya suwe Mazda kok saya ganteng tak ya. Iki meneng-meneng ngece loh ini mbak. Ini ngalem siapa tuh jane ini? Ngalem dalangi tuh yo. Ben dijan. Ayo yo ngono kuwi karep kuwi jane iki. Ganteng iki maksudnya gamblek tuh riteng ngarang. Nek kuwi ra tak omongke kasunyatan. Lah mulo kuwi. Kan jek ora ngomongke. Nggih, dijijen usek wae usek. Ya karaktere tiyang niku lak benten-benten ta. Ayo nenek padha seragam. Ayo senadyan aku usek iki mergane ana alesane kok. Napa? Udan-udan ini bisa kan adem dong. Ah, tadi sih. Apa wong urang kok tadi sih. Tadi sih ora. Ora, mergane iki aku sumuh, dadi kudu mekokok. Kok iya apa ya mbak? Nah aku nak ademahnya kuku karena butuh aliran udara dari bawah. Iya aku rasa aku kan ngomong nyemelangi. Radio kong tanpa sabo Kaprapan dening sang Nalendra Tama mangu nengi lerwo sing duka cipta perbudi mandono raras perbudi mandono raras ung Jeng dalu ki mbak anteng lambang sewa jan nyeneng ke iya. Kalau gak ada pantun kagem panjenengan. Pari ngono kowe iki usah. Pantun. Oh ya pantun ki pari kaya. Nggih. Nggih sak derenge sugeng dalu yu cange. Nggih lho jeng dalu mbak. Ayo pantun. Ayo mengko pantun ki yaene malah rasa. Lah kuwi arep godani Masda jek isih nom aku yo isih. Udan-udan pantun malah teles. Ora apa-apa, aku arep pantun sik. Oh ya pantun Tim. Sihono ketiban palu. Ora. Cakep. Syukur di palu. Mas Dani ku lho saya suwe kok saya lucu. Lah yo lucu to. Kok ngene kok. Enek meneh. Apa niku? Sihono keselentang sapi. Masuk. Ora dibleki watu kok. Engko sik. Oh sik keri-keri dibleki watu ki. Mas Dani ku lho kok saya suwe saya ngeresep ke ati. Masuk. Atine sapa? Atiku tak ya. Aduh. Aku ora rumangsa kok. Meneh. Siji meneh. Apa kowe? Sihono. Sihono ne. Yo sihono ne enek iki ya. Heeh. Gak apa-apa to, Mbak. Ora apa-apa mblek ana apa kono ora. Ya wes ora apa-apa. Meneh ayo kudu meneh. Lah aku isih mikir ya. Sing mburi cengel urung tok gejlit. Oh iya, sik. Ngarep wis kabeh. Ngarep wis kabeh. Sihono keplinteng anune. Apane? Dengkule. Heeh, dengkule ana to. Mau aku dunggahke ah. Ya wes. Sihono kejegur jumbleng. Saya suwe Mazda kok saya ganteng ta ya. Iki meneng-meneng ngece lho ngene iki, Mbak. Kowe ngalem sapa to jane iki? Ngalem dalange to yo. Ben dijan. Ora. Ayo yo ngono kuwi karep kuwi jane iki. Ganteng iki maksude gamblek to riteng aran. Nek kuwi ra tak omongke kasunyatan. Lah mulo kuwi. Kan dhek yo ora ngomong. Nggih. Iya. Nggih sadaripun asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waduh tamune oke. Wah, gundule oke tenan yang kene. Eh, kok gundul? Lah piye to? Mustaka. Oh, Mustaka. Sirah. Sirahe oke tenan yang kene. Oh, iki, berarti apresiasinya luar biasa nggih, Mbah. Luar biasa ya, penonton nanti ra ketok peteng wong. Kayak ra kenek lah aku mergane. Nggih menika dalam rangka menapa, Mas Yusuf? Menika dalam rangka wayangan. Nah, melu-melu aku kowe. Bales. Apa berarti jadi inspirasi toh, Mbak? Loh.
kelas e. Oh, kelas mau. Kelas ekonomi mi mau. Iki dalam rangka wali matul khitan gunanipun Mas Naufal Aldiansyah. Oh, sunatan niku. Nggih, supit. Supit niku napa? Supit ya padha wae supit nggih, mugi-mugi Mas Naufal nggih saged dados lare ingkang soleh. Aku rong dijelaske. Lan bangun miturut dumateng tiang sepuh. Migunani tumrap keluarga, tonggo tepale, agami negari. Amin. Nggih, Pak Gatot. Lah sesuk nek nyewa travel gratis. Walang kowe. Ya ora nyewa. Travel oke lho travele. Walang kowe lah. Oke, alep ana. Ning siji lurung ana. Ana apa ne? Nanti nek tak lebokke kol tuyul. Enak ya. Lah ya sak kowe kuwi kok nyenil. Berarti ora ana rambute. Wah ya ampun. Lho. Lah piye ta? Aku rong dijelasne nek basaku mungkin beda nggih Mas. Beda. Supet niku napa? Lah apa nek gonmu? Lah kula mboten ngertos artine supet napa? Kitanan di kitan. Kitan niku lak di sunat wis ngono wae. Sunat. Sunat pokoke dirapikan. Nah, oh, diketok ikute ya lak ngono wis gampangane ngono. Anune niku. Anune iki apa to? Sing lato-lato. Aku ora ngerti bentuke sih tapi ya serasa perlu weruh bentuk. Niku setahun peng setunggal. Ya pisan wae. Pisan wae. Oh, sak umur urip pisan. Ngeten nek sak sak ngertiku. Awak supit kok bola-bali neh ngepres. Ayo wong lenang ki kapoke meng pisan. Ya saiki niku. Ngopo kok sejarahe wong lanang disupit? Neh, iki angel nek. Ayo kuwi. Ayo jere dagelan kelas ekonomi ya kudu pinter. Lah aku ki dudu bonge. Bong niku napa? Bong kuwi sing tukang nyupiti. Lah niku ngono iki sisane dideleh ndi ya, Mbah? Heh? Sisa sing karepan nggo dompet apa-apa. Lho, kuwi ora. Ya kuwi sunahin jeneng rasul kok. Kuwi iki sunah rasul. Nek Islam mah wajib. Wajib. Berarti nek sunah rasul nek dilakoni kan entuk pahala. Lah jenengan niku lho seminggu pisan mbok sunat. Kan sunah rasul. Kok seminggu pisan aku kesprene wae urung suwe lek ku sumpet iki. Agek 3 sasinan. Oh aku mbiyen ki tetak saiki sumpetmu nek jaman mbiyen rusak iki beda. Nggih. Nek biyen ku ya lara tenan. Kepiye ku lan biyen ki? Nek biyen ki dadak kon ngemut gula batu. Hmm. Kae jeruk. Kuwi kon nggo ngampet ben ora lara. Ben ora lara. Cara saiki bius. Terus di kuwi dipangku bapakne wedi, heeh. Heeh, terus. Ku aku dipangku bapakku ya nganggo sarung, aku nganggo sarung. Bonge buka tin. Heeh. Lho, kados sampun prayogi. Lah kok lah kuwi terus bapakne niku tek kula e. Malah tak karo tek. Heeh. Kang Rama to. Heeh, seprene aku rung supit le supaya gek 3 sasi kuwi tek alangan. Oh, nggih. Alangan Mas. Oh, alangane napa? Kena rit. Rit. Heeh. Wis disupit karo rit nang gak ngrapekne. Ya dioperasi to to kuwi. Lah nek wong lanang arep ngerit apa ora dibenakne sik? Nek wong kesusu di. Oh alang nggih. Wong wedok ya oh. Nek wong lanang ki supit nek wong tesan. Tesan niku napa? Ayo Mbah. Sale kudu wong wedok ya Mbah. Kuwi nganggo kunir, nganggo kunir. Oh nggih nek wong wedok nggih dikethok. Ambu ora. Oleh dikethok apa ora ana papane tuku. Wis wis. Ya Mbah mane. Kuwi nek rocah cilik bengep aku. Lete kon teliti banget. Ayo kuwi guru biologi. Iki ana anu pamundutan dadi ati niku wau. Nggih. Heeh. Dadi ati. Dadi ati. Aku urung mengucapkan lho iki. Ya ngucapke men ben ngucapke. Anu, sinten asmanipun Mak Adike? Mas Naufal. Oh, sampun gerang. Kok gerang? Naufal Aldiansyah. Nggih. Nggih. Aja tok unggah-unggahke kowe ndelok mesti. Ora enak foto, enak fotone ra? Dumeh foto dinding enak-enak endi to sing ditetaki ora enak kok ya. Nggih, damel Mas Naufal mugi-mugi menyukai bentuk barunya. Waduh. Hei, gendang kanggo ngono. Oh, menempuh bentuk baru. Enggak nanti nggih direparasi lagi. Reparasi kaya mau. Nggih, mugi-mugi dia putra kang ngabekti soleh pinter saged dadi kebanggaan amin. Keluarga amin mbok yo amin amin ya yo ngono sing kompak pacine galak iki sampun Mas Da nggih kesel aku lon alon iki nggone iki sempit mah njelung ngopi aku
aku mah nibani bapake Gambang lah ya. Ngapunten nggih, Bu. Malah aku ora sopan. Ngapunten nggih, Bu, kula mboten sopan ya. Rada-rada ngene. Apa aku tak nyedek Mas Dawae apa? Es gak, gak aku mugah to. Aku nek ngungkurke iki rikuh. Angger ora adu arep. Aku ya arep golek jodoh ning kene. Napa niki Mas Dan? Hati-hati. Kok ngawah wae enggak ngemati sapa ta? Mbah Sono aja GR kowe. Gih niki dadi ati. Cilik seru banget. Men dipinangkani karo Dik Mega. Oh, Dik Mega. Apa jenenge duel? Oh, Dik Mega niki sing pundi? Iki lho Dik Mega. Dhewe iki. Lah kok cilik? Oh, cilik kowe ya cilik yang ngunake cilik. Agak gonku gedhe wae ra ngelok-ngelokke kok. Apa sampean cilik no? Wah, apa? Pawakan ku lho. Pawakane lho. Ayo Utik. Ayo Dik Mega. Kok gigi seumuran raku ya? Ya seumuran yang gue cili otwo nek gue. Cah tua ngono lah. Oh cah tua gue. Coro bayi bayi dano. Lala. Tak apa apa aku tak sio sio. Lele kilo, kaya kilo halus ini kilo. Aku yo jadi halus. Lele. Pak nek kasar. Tergantung anu nih. Lawane. Lawane. Nek Mbah Siono gue yo. Aku tuh tegas. Ayo aku tuh tak tegasin. Nek ora yo manut gue aku. Wah, Dik Mega, Sugeng Dalu. Jenengan iki sembrono pek ne, Mbah. Jono pun sudo nganu anjur tegas. Sudo rungu ngono lho. Sudo apa? Sudo rungu. Oh, channel sudo rungon wis suwe lho niku pun sepo. Ayo nek nyelok tante budek ngono. Dik Mega kelas pinter. Kelas kalih SMP, Mbak. SMP? Nggih. Lah kok padha aku iki raine. Insyaallah ya Allah ya Allah. Jur madha-madha. Wis meneng wae dah. Iya. Madha-madha. Plester. Aku tak ngombe. Nggih. Sampean anu ya? Anu. Anu adike Mas Dek apa piye? Kok mirip? Nggih, adik sak omah. Adik. Nggih. Adik njenengan? Nggih. Omah sak ta? Iya. Okay. Kok ketok ayu iki ya? Iki kok kaya piye? Aku lenane, Mbak. Wedok kok. Oh, ayo, regane emang jerine emang ganteng mau lho. Iya. Iya. Turun ibuke nek iki. Oh, nek iki turun sapa iki? Mbok kuwi. Turun tanggane. Turun tanggane, Gek. Ya ora ya turun bapak. Eh, bapaknya tanggane. Ora. Ngawer. Yon lo Mas Da. Ya Allah. Ayo, Dek, niki. Ayo, anjir. Ayo nyanyi ro aku ya Allah. Ayo ben. Sing gendhe wis ganteng ra umum ya. Weh. Salting. Wes kono dalem gak iso dijak gender wong loro nang perapatan kono. Ayo Dik Mega iki ya atur-atur. Apa jenenge salam-salam. Nggih nyalami riyin, Dik. Ngaturaken kula nuwun kagem Bapak Gadot kalian Mbah Walgino nggih sampun bali Mas Da. Mbah Walgito. Sampun ning bali Mas Da sarenca nggih mugi-mugi gangsa rezekinipun panjenengan. Amin. Karo apa sedulur Mas Daga Lover di sapa sing kono ngendi wae? Sing kono ngendi wae. Ditakoni jiji KTP-ne jaluki. Enggak ya. Nggo jaminan. Jaminan BLT. Kene lho jeng dalu ugi kagem Mas Daga Lovers Indonesia. Selamat dalu Indonesia. Aku ra di terus jeng dalu ora ya ora apa-apa. Lha mboten sah nek jenengan. Oh ya wis. Saiki Mbah Siono, Sihono Lovers Indonesia. Iya, jelek jeneng Mbah Siono. Apa kowe? Tung jumbo. Dagelan kelas kaya dagelan kelas. Wah, berarti anteng kentir. Basa pundi niku, Mbah? Ha, yo Mandarin. Ora jelas Mandarine. Iya. Iki aku nutupi Mas Da gak apa-apa iki? Apa-apa, lha mbok tok sing getriplek wae apa-apa. Aku takon mulih ya ora apa-apa kok. Kudu ngono sarung. Mangga. Ya. Tong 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 tong. Apa? Kekarane. Tetap rupa
lagi sapa to sing takon duet mau ki sapa to? Heh. Iki sing takon duet mau ki sapa to? Lah ampun aku ya ora krungu kok ngado nek kanting budhek. Ya diluputke ya. Luput pisan. 50 150. Nopi suara ke halus ngono kuwi lho, Teng. Ya ngapa to ngomong suara aku ya nyeter iki. Mapeng e kowe iki. Cilik. Ben sing mburi iki krungu. Wah, iya. Ngerti sampean rada sudo kan ya. Ya jenenge sebagai putu lah ya kudu ngerteni. Lah wis sudo iki ra apa mbang nek kowe blas. Banyak bicara iki enggak apa-apa lho, Mbah, daripada yeah. Banyak utang. Ya iya. Kowe kena nggo contoh lho utang iki. Wong utang iki angel lho. Dipercaya. Rata utang ya ndredeg ya kok. Kau kadang kalau sing diutangi arek ditagih malah muring-muring. Baik kowe kudu canggih ora repot. Nggih to Mas Jojo. Nun? Ha nggih bujek to. Oh, lah salah. Budek ya ben. Ayo Mas Rus Banti. Malah Mas Rus Banti. Kanca kowe kae. Oh. Momong aku mbiyen. Nek jenengan ngrekso dalem. Eh, ngrekso dalem nek mriko napa? Hah? Nek jenengan riyen titele ngrekso dalem. Ngrekso. Ngrekso dalem sing jaga omah. Nek kae sing mbau reso. Oh. Ya kae sing dijaga. Heeh. Ayo Teng, jaga nyetar Teng nek kupinge den masak. Yen gampang luwe. Gampang azan yen angel angel ke langko ada cilik yang beda yang iki halus karo sing siji jan usek wae usek ya karaktere tiyang niku lak benten-benten lho ayo nenek padha seragam ayo senadyan aku usek iki mergane ana alesane yo napa udan-udan iki bisa kan adem dong tak disiki wong ora tak disiki tak disiki ora ora mergane iki aku sumu dadi kudu mekokok mekokok iki apa ya mbak. Nah aku nak ademahnya kuku karena butuh aliran udara dari bawah. Iya aku rasa aku kan ngomong nyemelangi. Tan keno tinumbas Sunda. Sunda, lidah aja. Iya. Ya no. Lah iya. Sik Mbah, menengo tak nyanyi sik Mbah. Nembang. Iya. Nanggam. Ngeli ising kaya apa? Ora ngene ya lek joget tangan. Ye. Oh.
to Mbah? Penak tenan. Ya ngene iki sing jeneng penghangatan cuaca. Ndak, jane Mbah Siono iki jane ra ngematne ra ngrungokne dhewe. Lah, poket mangi ngliriki sinden sing ning isore kok sing bobo kok. Lah, kok ya jelas suwe-suwe. Mriki ya nganu kira-kira nomor WA-ne piro ya ngono kae. Mbah Siono eling usia, eling usia. Nah, aku usia iki ra tak eling-eling mundak dhewe kok. Usianya langka kok ya Mbah. Tapi yo mboten napa-napa lho Mbak, kaya Mbah Walgito niku arep wis usiane pun sepune, cuane banyak kan ya bebas. Lah, jenengan wae ngendika golek jodoh lah niku mbok menawa. Juragan Mbako, Mas. Wah, lagi. Iya lho Mbak kuwi. Ampek. Mbah Walgito niku juragan Mbako. Mbako. Mbah Walgito kekangene Mbah Siono. Mboten celok oh, Pak Suryane mirip. Mirip. Heleh. Ah mirip mbakune. Heeh, ya dilanjutke. Rina Walgito. Ayo nek kepleset. Ngene apa? Kecemplung. Mrene nyemplung rene ngidak sinden repot to. Pindah-pindah. Halo joget ora pindah-pindah. Mbok yo ngebor-ngebor sithik. Ayo monoton nek wis tuwa. Ayo sampe bawah ngono lho. Wis sampe bawah lho. Ngikuti tren saiki yo pargo ya. Kono nulis lora. Ana, paling yo mancal wong siji. Nek ora yo nggon peteng ngono. Tenan ra ketok. Sebagai orang tua itu harus memberikan semangat yang lebih. Oh semangat. Nah, iya makane lah, mang gerong mangap-mangap tok renek suarane. Eh? Kelakus. Oh, iya. Kelakus ya kon ganyi. Mas tak terusnya ndak padu lho kok Mas Da. Eh diteruskan. Rindu. Woi, woi.
tenan Dek Mega, ya Allah halus banget lho. Aku biyane cilikanku ya halus ngene iki lho. Allah. Tenanan. Aku biyen cilikanku halus nek tenan. Halus wong cah sing bayi rong sa ngopo-ngopo. Ora, pas SMP nek kaya saumuran iki dadi kaya nostalgia. Zaman cilikmu tak dusi wae mengkal-mengkal. Lah saiki kok ngedusi ora gelem jenengan? Ora. Nyapa ora gelem ngedusi aku putumu dhewe lho. Sempit gone. Apane? Mah jembar gone penari sendok. Ya kono melu kono ora apa. Ya kono melu kono. Sampun Mas Dan iki pripun iki kula? Pun dipinangkani terus kok kok pamundutane ana 70. Terusane niki gubuk asmara niki. Ya monggo ajeng dipinangkani kali sinten monggo. Ya. Ayo milihne wae Mas Dan milihne. Aku tak nyedek jenengan mboten pareng nggih. Heh? Piye? Oleh-oleh nek guru nyerak tok oleh ning nek ora arane demok-demok aku iki ra seneng demok-demok. Jo kuwanine ya nek mayang nek ora mayang ya kuwi nglentruk. Lah ora entuk-entukan kok. Lah wong isih bocah kok ya cah. Ayo ini siapa? Ayo. Via. Mbah Siono sing milih arek sapa? Oh, Mbah Siono sing milih. Lah sing tuwa iki pilihane apa? Sing di? Hah? Sing lor dhewe. Ayo sapa? Lah sing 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 ginuk-ginuk apa sing nyegerne? Sing rajanu Mas, sigrak sing ndi? Wis manut jenengan sapa? Aku ya rong kelino nyigrake kok. Ya apa karo ya sapa wis bebas sing iki apa kok? Sinten iki Mbak? Sinten? Mbak Sara. Mbak Sara. Sara. Iki kakak tingkatku iki. Aku kakak kelasku iki. Aku nek pilihan iki tepat. Malah. Ya seleramu wae Mbah Jane. Dik, kene Dik. Ya wis sing sak remene jenengan. Harus Mbah kene. Heeh, sepati Mas, yo. Yo. Wong lanangi sing piye senengane? Ya nek kowe iki ora ono pilihan. Rahasia iki. Rahasia. Rahasia pabrik. Rahasia. Ya. Engko senengane sing rondo ngono kae. Oh. Iki senengane sing piye jane Mas Da iki senengane sing piye nek wong wedok? Sapa ne? Tipe cowok itu beda-beda. Ya tipikal iki sing gedhe. Apa ne sing gedhe? Pamane ku sing urung rampung, gedhe dhuwur, gagah niku. Terus brengose tipis-tipis. Oh, nah, beda. Aku nek Piyayi Putri sing tak pilih tetep atine. Alah. Rempelone. Wah, kok nang angkring ya. Ususe. Lah yo liyane. Eh, Mbah. Mbah. Piye? Sampe pengen aku bahagia ra? Seneng nek aku bahagia. Lah iya toh, makane aku kan putumu iki. Nah, aku iki lagi tekon Mas Da toh. Kriteriane wong wedoke dhek iki apa? Jerine gede, ya toh? Dhek dhuwur awake. Aku kan dhuwur toh. Aku dhuwur ah. Ya dhuwur apa nek pancen dhuwur apa dhuwur? Dhuwurmu pira? 149. Balal lah kok cepet. Karo tengah meter susu. Ora eneng. Aku 11 cm wis dadi pramugari. Walah cepet. Kuwi wong apa jeng ngelot. Ya wis ben. Nah. Iki lho ben. Sapa sing nganu bel kok gubuk asmara sapa? Mbah Wal Gito. Oh, Mbah Wal Gito iki ngersake. Heeh, sing ngersake Mbah Wal Gito. Iki nek pundi? Gubuk asmara. Lah teneng ngriko nika. Lah nika nika. Sing pundi kirangan sing? Oh, lah nika. Oh, sing dalem. Anu, Mbah Wal Gito niku ten gubuk asmara nggawa cat abang to. Apa? Lah teneng nek gubuk asmara nek stempel kuno warna abang tondo isih perawan kuwi lho. Aku nek ante ngomongi mah deg-degane. Maksudnya apa toh aku enggak paham. Apa wis kowe iki? Kebaya abang. Oh, kebaya abang. Heeh. Enggak apa-apa. Kose-kose ya. Iki dibawane mboten Mas. Ya dibawane duet. Iya. Apa Mbah? Iki ya ben ngendika. Oh, nggih, matur napa, Mbah? Suarane aku rung krungu e. Alah. Oh, tak suarani gelem, Mbah. Malah mbok tok grujuk ujar.
aku es kudanan lho maring kono dadi payung ning ngono kuwi. Kono wisatane ngendi wae? Ora apa-apa. Ning kono watu guyon. Ben ya wong tuwa to mayer. Ayo. Lah wae isih. Isih mayer. Ayo sa anu ne lakune. Sok lho pucet ngono kok. Pucet njenengan iki. Aku wong Indo. Apa kuwi? Pucet ki wong Indo putih-putih. Indomie. Indo yeah. Grocer. Bawani. Yo. Nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. Terus keting. Ayo pambuka. Lingsam yen ke mutan. Halus ngono kuwi penak. Lelah. Lelampahan kang kawuri. Ya kan don domblong ape lali nute kura ngantek doh terus no tulus terus no tulus ayo ayo ngakonenggu bukas marang cengkok simbah ya ngono ayo ayo yo yo seragen ke langsung mas. Aku sik. Ayo bebas. Oh iya. Wah, sing penting kono. Wah, nyemelangi tenan bocah iki. Ah. Yo. Kreatif kok ya nek berarti terlalu. Kepinteran. Aku harus nyuara lho, Mbak. Ya nyuara kok ya lambemu dhek kok. Yen. Yen liwat aku ke. Tempone iki semene iki ya. Nek ngelemek ngantuk atau ngantuk. Ya penak tapi nek jogeti. Cadetan sajron. Yo.
demoan jajal mbak. Demoan apa? Apane? Apane wong arep takon jawel janggute kok iso nyah-nyoh. Arep tak demok kok malah. Ya ayo teruske, Nduk. Iya. Acep. Iki wis diaturke loro agian mboh ya. Loro. Tasih kathah to pamit. Tasih jane tekan subuh. Jane nggih tasih kathah iya. Terus selanjutnya Mas Da. Selanjutnya fragmen antara Mbah Siono kalian. Aku ga fragmen iki saru e. Aku kok Mbah Sithik we mah garesku kena gampang. Loro e. Heeh iki ra iso iki fragmen iki to. Oh iya. Apa aku fragmen kalian jenengan nggih mboten napa-napa? Mah aku mah. Aja aja. Wis aku dadi roro mendut ra apa-apa? Ora. Aja tenan nek ro kuwi aja aku. Remuk. Kok koyo benci men to ro aku iki. Ora lha iki uje bocah. Aku ya bocah. Ah kendir. Ya wis. Niki wau sing enten setunggal. Sambel kemangi niku wau lho. Iya. Heeh. Ya karang ya sing jeneng cerita iki mesti waya historine ya Mbah. Nggih. Alure apa kenangan-kenangan masa lalu iki mesti waya teringat ya. Anu disambel iki kelingan dadi ati ya mergo sejarah. Nggih. Dadi ati to, ketemu to. Apa pandeng-pandengan, temen-temetan terus dadi ati, terus ning gubuk sambelke kemangi. Ya. Niku nek Pak Walguna ya. Pak Wagito. Nek Mbah Sihono piye kisah cintamu biyen? Lah aku tundo poin. Piye maksudnya? Apa perlune nek biyen? Oh, berarti satset. Wis rasa bertele-tele. Lah nek saiki ya kur manut. Lah masa ketemu langsung rabi kan ya ora mungkin. Ah ya ora. Saketang culek-culekan sik apa piye? Apa kowe? Wis ayo gak apa. Ini nyemelangi cuwek-cuwekan bareng. Culek-culekan. Loro to, loro. Heeh. Mosok tak kira ya enek kisah cintai. Ya ora eneng. Aku kira ndek kisah kok. Aku nek saben taun kuwi ganti memori kok. Memorine ganti. Ayo kur ilang terus ya. Iki sambil kemangi kula kali sinten? Pun jenengan piyambak nopo sih? Tapi mboten usah dibawani ya. Oh, mboten usah. Iki mantep lho, Ting. Sambil kemangi iki lincah nek iki. Heeh, genah. Kok sing mingking kuda kejawahan mboten? Mboten. Tasih semangat, Pak. Sing banter no, sing seru. Kurang seru. Waduh. Nek mangan. Sing bengok sing ngarep kok ya. Sing bengok sing ngarep kok ya. Heeh. Sing ngarep tak rada rene. Sing ngarep bengok-bengok ra nyawer. Iya. Apa-apa, Pak. Tapi ngene iki wis apresiasi banget. Nek iso diodot iki kenek nggon. Seni budaya ku ora sang arep-arep. Nggih. Iki mah tok langkai iki. Iki piye to? Wih, sing penting ada caos panglipur. Nggih. Ha dinggo margya sunatan ki mau. Nggih. Naufal. Mas Naufal. Iya. Nggih, niki sambil kemangi langsung mawon. Sambil kemangi, nggih, langsung mawon. Ya gulek to ya. Yo yo. Malah yai cepake mundune. Ya, yo Mas Kim. Sambil kemangi. Yo. Thank you.
Sudah dipinangkani sedaya pamundutan saking Mbah Wal kita. Nggih. Sambel kemangi. Nggih. Heeh, iki apa jenenge? Terus ana pamundutan iki mau nggih lho sing napa? Anu, Mbah. Pamundutan rujak jeruk saking Pak Rudi, siapa Pak? Wah, alusan iki. Wis alusan. Saking Pak Rudi Jogja. Oh, Pak Rudi nggih. Heeh. Sing dikersake pinjanipun Mbah. Anu kok Mbah? Mbak Niken ngasih arep lan. Oh, Mbak Niken. Iya, heeh. Ayo Mbak Anteng karo Mbah. Mbak Anteng lenggah riyen. Iya. Istirahat dulu. Rujak jeruk. Bar sambel to rujak. Heeh. Lah wis seger ora sebene. Iya. Es degan kopi wae. Eh, tanjit. Heeh. 76. Kok mboten disepati? Ya disepati, sing nyeleneh sepati. Ya.
Sugeng dalu. Welo jeneng dalu, Mbak Niken, tante Niken. Iya. Iya, menika pamundutan saking Pak Rudi Jogja. Saking Pak Rudi Jogja. Nggih, kunjuk kagem Pak Yono ingkang wonten Jakarta. Nggih. Kae ngapa kae lungguh nang kono kae? Eh? Ampun teng riku ndak kejengkang lho. Ora, iki aku ya nang nggon. Wis tak jarak kok. Mengke basah lho, Mbah. Tak jarak. Tak diajari mengke. Nek teles kaya ket mau. Lah iya kono. Kok gampang menteles lho. Memancing suasana. Nah iki wis genah iki. Apa yo jek iso dipancing? Ya tekate di jolo. Aku tak lingguh kene wis. Wong iki. Monggo pundi? Ngendi ya? Ndhuwur itu ora iki. Wong iki titele MB, Mbah. Apa NB? Master Biologi. Iya. Nganggo S biologis. Oh, MBS iya. Ya, mangga. Penyura apa songo? Rujak jeruk. Songo mawon. Nangge songo mawon. Nggih. Sing pilane oke iki. Songo apa? Sing maksud e iki larak patetane. Oh, larasan nggih. Nggih. Patetane. Ya ngawur. Ya. Mana? Jos Mbak Niken iki cengkok gregel. Niken apa jos kok? Apal napane? Apa ampun nate nyobi. Suarane. Oh. Maksudte. Udu-udu apa? Rajeng rajeng iris. Penyanyi tenan, penyanyi ini ciri-cirine mikirnya nyekreng ini, dia nggak bisa ngonok ke. Ah. Iris, iris. Ayo dijok ke mundur ke. Niku teknik. Lah yo ku teknik. Teknik vokal. Aku wis hafal kok kowe. Nek ngeten niki rak metune swara niku. Nah, dinggo ngatur pernapasan. Nah, iya. Betul. Napas buatan. Lah kono ki ndek dhewe gawe eco manual. Ki mikir di si Gaber. Dedet. Kamu lere race ruce tan kendat tan sahce Raceh kok mah dong lentruk to iya ngrungokke swara kaya ngene iki marang iya penak ning ati lusut-lusut suarane meneng wae Mbah aku lagi kontrasepsi konsentrasi konsentrasi kok wow. Oh meneng ya dureng-ureng monoton oh iya lambekane jenengan iki muni lho ngik ngik barang jak menjiwai ya. Oh lah demo mulo ya mengi ngampet eh mukata tiya cer cero neng neng endi neng layah wah iya neng layah lambah lambah
kula petu. Lah Jawa. Ampun ganggu ta. Trauma. Kula Jawa. Lombok rawit Nora suwe bapak ne dole wis teko jeruk sarwa mato janji atine sarujuk kaya angrung kati budaya mering rembaka kuncana saindene nuswantara mangkene iki rasane sembah nuwun. Iya. Heeh, Mbah Seono. Dalem. Iki kok tak rasa iki wis sing pamundutan sing wigati-wigati wis diaturke kabeh. Nggih. Iki ya sing jeneng gojekan iki nek kurang ya kaya kurang prayogi. Ning nek kokean ya kebacut nggih boten sae. Boten sae ya. Mila saking menika kula gojekan sak menika kula ketak sementen riyen mengke kula lajeng kene gara-gara tesih kathah. Nggih nggih, semanten ugi kula nak wonten lepate nyuwun pangapunten. Nggih. Lan sedaya warga mriki menawi anggen kula gegojekan keladuk nyuwun agunge pangaksami. Nggih, matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula nggih. Nggih, semanten ugi Mbak Anteng kula nyuwun pangapunten. Nggih, kula nyuwun pangapunten. Nggih. Nek umpami kula anggene napa niku gojekan ngomong ngono gojekan kok enten salah lho Pak Masda. Kok kok aku gak iso basa tapi mboten napa-napa mboten pasane. Nggih, kula nyuwun ngapunten nggih bapak-bapak ibu-ibu sedaya mawon. Nggih. Pokoke aja lali tetep dukung Masda. Oke, matur nuwun. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo nduk teruske lakon dhisik. Oh ya. Sak kaya ati yo pengange sumyak swarane ka Rangjuan Samirono ron mawara kulawan
putri. Yandi ro sang dwijo warombrang nga ler semaran ning madu pronto manungsung sarining kembang unggul sirebeng sang iwang arko kumanto sing dalu jroning ratri dening wonten ing kacarita among sang jiwang para tangga pati jedul saking barang witan kalingan mega sarta gunung-gunung parandhir kang bisa merbawani jagat raya dupi tata sing kamantian dewasane no wau kawususa panjine wus ngancik goro-goro sukra mangkara to umpak mento tete tete kanopo somawar cita anggara rekata buta maisara spati mintuna Eka dwi tricatur panca sacepta astra nawadasa unggulang butuh kang dadi petandhane kang guru-guru nalika semanten amung kinarya ngurmati wijilar patpono kawan sang kilurah Semar Badranaya kilurah Petruk Kanrong Bolong kilurah Nalagareng kadharaken dening kilurah Bagong paring wewarah pitutur soho lantaran gending lan tembang-tembang kang dinaturaken kedadak lampeng kelurah Petruk Kanrong Bolong sami renteng runtungan medal telatah ngeksi gondo pasulayan tanpa pamaneka sang kelurah Petruk Kanrong Bolong Nalagareng sang kelurah Bagong